Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormati tidak lupa repas halo pemirsa semuanya. Minta tolong boleh? Dengan gue. Backlash. Saya enggak kuwi nduk sing piye? Kan. Bunda menyatu mbek rumahku. Ayo ya. Bersama berkatnya pun juga menyatu. Alhamdulillah. Ceritakan dulu, Wah. Jadi makan aku bubuk aja, Bu. Terus enek wah, assalamualaikum. Ngono. Terus ternyata kita kedatangan berkat. Berkat yang ngerang-ngerang iki 3 minggu kabeh guys lo. Terus iki dadi Yene Ayi tak ada nomor ini, terus kirim bude tak kayak neng mejone. Ngene Bunda ya neng meja neng guri. Ini gone Ayi. Tapi kenapa kuwi sendirian bosen dah? Karena ya nek bayi kan wong tuwa to. Wong tuwa ki mesti tonjokane dhewe iki tonjokan apa yang duwe gawe. Sing duwe gawe kuwi ya nek anake Mbak Yune, Mbak Dasi itu kakake Mbah Sis gitu pemirsa. Wonge nek ngono ki ngekeki pernata, kujine pernata ya Bu ya. Kuwi ki tetep didhewekno wong tuwa mbek wong nom ki dhewe. Oh gak usah kok nek sak umpama sakandene maring ngene Bu Yuni unboxing lho, kok gak padha. Jangan anu soal iki Mbah iki sepuhe ngono lho Mas. Kan yang Mbah iki tertua di rumah ini kan Mbah tuwek-tuwekane. Walaupun Mbah iki statusnya adik tapi kan Tetep aja yang paling tua. Karena Mbak Dasi ku nek maksudnya nek maringi iki ya langsung sak bayine, sak anak-anake ya ndak ya. Terus tapi yo kuwi mesti yo ada perbedaane. Jenenge Mbak Dasi pengen apa maksudnya ngaturi sing luwih tuwa, ngaturi adike. Maksudnya kan yo nek dibedakno yo gak maksudnya semua itu juga hak asasi manusia. Itu tapi yo gak masih tidak sih tau gak kabeh wong rata-rata ngono. Iya. Saat dari koyo aku yo, aku ngekei Mbak Dami karo ngekei istilah Mbak Ju apa Mbak Kes mbok sapa pasti kan lebih sing tuwa kan Mbak Dami yo tetep dhewe ngono lho. Sama Mbak Dami ayame utuh siji liyane wis Cara monoi ngene ndak kayak mantesi awake dhewe. Terus menghargai orang yang lebih tua. Nek wong Jawa ki kasarane aja ilang jawane ngono lho. Dadi jawani enek wong tuwa ya wis diregani wong tuwa, bocah ya sepatase piye. Mas Ten bukan bermaksud membeda-bedakan ya ndak, cuma tapi unggah-ungguhe dan menghargai yang lebih tua. Itu kenapa gak ketok? Mbak, aku sekarang nggak mau muncul di kamera. Ya kita unboxing di unboxing yo. Iki ada roti Ratu. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah. Sudah lama sekali gak makan roti itu. Ini ini beda ya. Iki ayam dari yang utuh. ditonjokkan tadi di belakang beda ya. Nah ini yang mau. Nah ini guys, ini ayam apa ndak iki namanya ndak? Ayam panggang, Dok. Ayam panggang. Dasi. Dapat tahu orek. Iya. Amit yo guys, aku tangan kiri, maaf. Aku dapat dapat iki dapat mie desa. Terus mari ngono dapat sambal goreng kentang, tapi dapat ndek juga. Ya sambal goreng kentang, Dok. Goreng kentang yo gak diapa-apane. Maksudnya tapi gak beda. Oh, dikei tepung nang Enggak, ini bumbune, Dok. Ayame utuh siji langsung. Apa raking kok mukbang aku? Ini loh yang mau Ini sing duwe hajat guys. sing disunat. Oh iya kok sing hajat. Iki sing disunatno guys, namanya adalah Venusa Panji Wisnu Ardana paling ya. Anggoro, Bang. Mbah sapa Ini yo bocah iki sangat-sangat mirip Babe Al. Gak roh kenapa iso. Sumpah. Karena pertama kali aku roh Panji, aku sini. Al, aku yang ngono sumpah. Karena kok mirip Al aku yang ngono. Karena kan maksudnya kan ya bibitnya beda ya, tapi kok iso mirip. Aku bener kan kayu sempat apa Kan sekandung kok bayi mamahmu. Apa ngono Bunda sing besan?
Ya gak apa-apa nduk. Ya enggak apa-apa kan maksudnya kan tetep ae. Kan adik. Bagasi kan yo maksudnya kan yo Kan adik gak piye-piye kan. Ya nduk ya gak apa-apa lah nduk. Nah ini kan Mbak Se saudarane Mbak Si, Ya Allah, adike Mbak Masya Allah, Si. tabarakallah. Terima kasih banyak Mbak Ya, Dasi. semoga Panjang umur, sehat selalu, dilancarkan rezekinya. Semoga acaranya lancar semuanya. Amin. Yang punya bunda. Nek keluargaku sih gak enek meri-merian ya guys yo. Enggak lah nduk. Nah, roti ya podo nduk. Nah, kita itu dapatnya sayur, guys. Ini sayur tewel ketoknya. Tewel, yang ini sayur ayam. Yang ini mesti dipisah gini. Soalnya apa nek biasa nek disatukan ki nek kesombrok Bocor. Jadi yang cara mana ayamnya bunda separuh, ayamnya bayi utuh. Bedanya mau kuda guys. Yo maksudnya ini semoga kalian yang ada di kalian itu yo gak iran-iranan yo guys. Semoga saja kalian mengerti nek paman gue nih ayam. Enggak, gue nih Om Pri. terus yo. Nek Mbak Intan aja Mas Pri. Iya, terus Pak Pri betul. Aku pengen nyelok Om. Gak dibedel Mbak Nurul loh. Oh, Mas, Mbak ini apa di dahar apa di unboxing di CCP boleh banget. Ambil no piring dong. Icipi saiki dong ngaruh kita. Boleh banget di review di icipi. Sayur nang podo dicipi, podo dipangan bareng. Sak anak putune wong bayi entuk ya. Bayi yo ning ndi parake wong parake ning ngene Bunda Dewi ning ngene Mbak Yun wis Buyun wis wae Buyun iki jekne Mbak Indah. Dadine ya segone sing kono nang nduk sing kowe iki jogonan. Iki kan bukaan iki wis kudu sak tek ngono. Wis suweno sithik ngono nduk ta. Sawah udah sarapan? Udah. Sama apa? Dia kan bangunnya subuh, Masya terus Allah. masak, terus nyapu, Masya tokno Allah. kumbahan. Masya Allah. Aku tadi di rumah cuma turu aku. Masya Allah, tabarakallah. Ya, tenan nduk kuwi. Wah ngeri Aku tadi. isu-isu jam 7, kurang jam 7 telepon kon sarapan. Mek jangan asem nduk, lawae tempe karo sambel. Jangan asem apa nduk? Langsung terong, lawae tempe sambelnya panggang, Masya Allah nduk. Aku wis Bu ya jenengan saiki dare di dingin. Katanya udah jangan di. Wes. Wi wae pitik apa? Pitik Jawa mati. nduk. Maksudnya Iya yang. Pitik apa piye, Bang? pitik Jawa Bismillahirrahmanirrahim. atau pitik apa ngono. Iki nduk ndang anu ndang ibu. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ini pemirsa dicoklekno anak wedok nih. Bayi atine seneng guys, Masya Allah. Akan nuwun nduk wit. Tur nuwun Yudasir. Mah teles Gusti Allah sing bales ya. Amin. Baik urip desa. Elsa. Mi. Pokoknya Mbak Dasi itu adalah salah satu walah nek sekali ini bancaan nih ngeri banget guys. Muga-muga aku yo iso kayak Mbak Dasi sekali ini sedekah bancaan dindom-dom dulure iso kayak ngono. Ngono iki mesti puluhan lho ya. Ora terima jutaan lho ya. Kuwi puluh lho ya. Indah ya sepuh. Bayi sambele. Muga-muga aku iso ngono cah. Ah namanya nduk. Muga-muga ya aku mek dulur-dulurku tetep akur sampai tuwek. Muga-muga gak enek musuh-musuhan. Tapi kene musuhan apa ya, guys? Wong yo Musuhan lu sing musuh apa? maksudnya Biasane ya. adik-adikku yo ketok man yo enggak terlalu gila sih. Sing gila ketok ya aku. Aku tuh waras banget. Maksudnya adik kandung, adikku kandung ketok eman yo kene sing terlalu gila ngono lho. Ketoke sing hanya gila itu hanya mbaknya ini. Yang kurang dididik orang tua ini. Tapi kayak aku dididik Mbah Yi kok, guys. Ya sepurane nek didikane Mbah Yi tukang bengak-bengok. Wis gak apa-apa, penting kita menyesuaikan. Pokoknya Ya aku menjaga ya. duduk, aki nduk ndang mangan nduk. Bayi, kok mas piring ayah piring kabeh. Tapi maksudnya aku nek ning gone umum dan kuwi apa jenenge wong tuwa aku yo ngerti unggah-ungguh. Aku yo ngerti maksudnya sopan santun. Ngono ae lho, pokoknya Bayi. Wis ana itu gak muluk-muluk pokoke
Nggak bengong. Nggak harus konten pokoknya nggak usah terlalu dia deh. Baca lah orang. Duk, akhirnya enak duk. Terus matur nuwun ya nduk wit ya, bulik ya. Omah teles ya nduk bulik. Gusti Allah mau sing bales. Muga-muga acaramu berjalan dengan lancar. Kayak iki lemah teles ngono Mas Teh. Muga lemah teles kudanan wis Berjalan lancar ya nduk ya. Elektune ya berjalan lancar, barongane kowe berjalan lancar. ada barongan gak ada halangan sesuatu apapun. Pokoknya bulik ndongakno meskipun bulik ora mrono saiki ya mrono sok ae nek pas acara bulik ndongakno omah ya. Kok lancar kabeh. Iki karena ponakane Mbah Ji pemirsa. Nggih. Ben pesawat. Ya, Nduk. Kreseke ning sar kuwi nduk meja ya, Nduk ya. Ning sar meja, Nduk. Kreseke sar meja nduk putih, Nduk. Ya bunda gak mau. Nduk bisa. Enggak. Aku bingung ini. Mas Teki kan kayak sing ngambil nasi ya. Aku tapi pengen makan saya rasem. Putus rasi sik, Nduk. Kamu Nduk ki pangan, Nduk. Kita pangan bareng ambek anake Nduk kabeh. Engko sayur asmen nek ku sithik. Ndang. Kayak iso njukuk Nduk iki nek gak dijukukno salwas dene masa tak keruak. Nduk wae jukukno entong Nduk wae. Entong. Kalau luas setengah ini. Iya, Nduk. Apa? Gendis, Nduk. Anakku sampai apal senengan Nduk. Wes Nduk sing Wis ndah. Bunda iki kok Wes aku ki gak usah kakek. Iwake Bayu aja lah kakek. Kok amen dikeki ya itu yo. Hop. Salah enggak mam. Mbak, ya Allah, ini lagi jam piro, aku lagi bermangan, budget. Oh salah baru bangun masak. Oh, Kan katanya kan Salma kan Pun paruh. kan terus Naya dateng piye? Piye engko nek gak tanganmu malah Korek ngono. pure. Wis wae mlayu kono ada sambut. Ya Allah, ya Allah. Dipotokno anu bunda sik ya. Aku tangi iki wis ribet iki kok iki. Tangi jam 8 gak sering-sering iki yo. Mesti sambut dengan keributan. Bolu jare. Dia tangi jam piro? Heh? Tangi jam piro? Apa? Salwa. Belum. Nah, ngomong. Mang terus rene nduk petugas. Ya. Kok tumben tangi awan dene? Kan minggu. Ya minggu lah biasanya yo bengoki nok. Ndak kan bar mbah. Tak bengok apa neh. Nek bengoki kaya wong ning gone kok guys, ning gone petinggan. Nek bengoki ngono ki bunda Mas sampeyan esuk. Kayak gugah wong sing turune petinggan ngono. Dadi kudu bayi. Padahal gak nggo toak guys. Jarine nggo toak pokoke mah gendang telingane anake loro karo ya son coplok. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Ya Allah, ya Allah. Enak, Nduk. Macam-macam ya ada. Dami ada kentang. Mantap. Aku tak isi kabeh. Gak apa-apa ya. Itu adalah berkatane wong Jawa, guys. Kita cinta. Wes saya. Mune piye ayahmu? Ya, Man. Gak. Ya wis tak tinggal bere. Agak mbok omongi, bunda ning ngarep gawe konten. Wis. Ya maksudnya ngono kuwi dijelasno. Wis. Wis tak bongkon ya. Nanti gorong sik. Tak ladenane ya daripada aku kena pasal berlapis. Iki seberang menit teh? 10. 10. Tak ladenane sik ya. Oh, iki. Jangan bilang Aku udah hafal. Nang mbek bojo aku lah. asal berlapis kuwi kok. Aku kena pasal berlapis malah iki tak boleh sik. Untuk
Tak butuhnya untuk tonjokan ngomongnya Mbah Dasi. Dasi Ati Sandi. Sudah ya, saya ke belakang dulu, nanti kita bertemu lagi. Nanti saya teruskan lagi ke sini ya. Nanti tak ngadenan iki. Oke. Wong ibu soalnya mangki budal ki enak ayo. Aku ya wis muak iki. Ngono kapek mbek wong tuwa dosa. Syukur. Ngono ki omong gak boleh ya, aja dibaleni. Kuwi mbok piye-piye. Delok iki, delok Mbak Repa ning guri syukur-syukur. Aku muak iki ribut ae ngono kuwi yo iki. Ngono kuwi jenenge wong tuwa. Wong tuwa nek cek ribut, Daripada ribut koplok-koplokan. Ah, wong cek sayang yo. milih ndi kowe? Apik. Bae. Ah, Aku sampean. Aku salut sama ayahmu, mbek bundamu. Meskipun geger barbar lho. Aja wong keluarga bar geger ya aja terus meneng-menengan kuwi gak enak. Jenenge permasalahan ini diselesaikan dengan keluarga ya ngono kuwi nduk. Ya enek gegere, ya enek apike, ya enek eleke. Tapi kudu ditampa dengan ati sing Apa kegoda? no. Caranya ngono lho gak bisa. Usah terus. Usah terus membangun rumah tangga itu sulit. membangun rumah tangga gak gampang, gak kayak sing dibayangno walah pinuke enggak. Rumah tangga yo enake yo nek gak enake. Tapi awake dhewe kudu nampa dengan wis ikhlas ngono. Alhamdulillah ndek dhewe ngono lho. Mbah kok yo selalu yo selisih paham pasti ada. Jenenge kuwi sang apa jenenge adu mangan. Tinggo mangan ki apa, Dok? Bireng. Tinggo. Ngene kan, Dok, mangan kayak adu kayak ngene so. Nang tangan piye? Sing tinggo mangan apa, Nduk? Piring. Aku masa salah yo. Tinggo mangan sego. Toke Maksudnya kan ada yang tinggo mangan di piring ya, Pak? ya piring nek jenenge tinggo adu mangan ngene iki, Dok. Kok yo nek sayur enak apa enak sego kuwi jenenge untuk manu apa jenenge makan siang ngono ki, Nduk. Ngono ki kudu yo dirasakno, diresapi, rasane penak yo, disyukuri penak nek angek gak penak yo aja montang-montang muring-muring karo bojo karo yo dirembuk nek bengi karo turu. Mbah Ilah dek biyen yo Lagune kok lagu apa Sinarengan. Oh, program. Terus keker ngono ki terus Ya, ini satunan ki adalah ceramah rumah tangga dari Bu Sisni ya, guys. Jangan sing diceramahi iki, Cik. Megake yo karo wong tuwa, biring iki gak boleh. Omongan kasar gak boleh. Kuwi lah Nduk yo, kuwi sing ngukir jiwa ragamu. Ora enek ayahmu, ora enek bunda yo, ora kedadean awakmu. Mbak Repa yo ngono ndek biyen. Lah saiki dene apa Nduk bumbume apa Nduk ngono iki jenenge? Nek pisah jenenge apa? Rokan. Bayi ra iso mesa. Kuwi yo. Yo. Jenenge selisih paham sing gak kena di Yo wes. kena dianu gak iso dikembalikan dengan diluruskan kok wingi gak iso yo wis wong ceno yo urung jodone ngono Nduk ya. Dene saiki wis anake wis tak dongakno muga-muga anake golek rezeki gampang, anak putu kuwi. Anak putu golek rezeki gampang, golek pokoke paringi seger waras terus dipanji paringi seger waras, paringi umur panjang, diparingi golek sandang pangan gampang, golek rezeki gampang, muga-muga melejit ya Nduk ya walah. Wah dhuwit saka ndi arae kok kidul kolor petan kok kulon. Amin. Nek ketokot ngono kok. Dirasani po. Yo gak kemarin wik ngomong. Ora. Aku menengahi ngrungokno aji, Mang. Oh, enak Gak sing apa-apa, ngrasani penting- kowe. Penting kene Enak awake sing dhewe benci bingune apik, wis gak usah reno-reno ya Nduk ya ngono wis. Sing muangkel awake kowe atine gondok kemropok. Gak usah Nduk ngono-ngonoan. Wong ngene lho pemirsa, gak usah terlalu digawe ati sing gondok makal gak usah. Kowe los gak bayi. Bayi saiki los lho. Mlakune jerepang ngepot nih pemirsa. Iya. Omahe Mbak Dewi mulai ngalor sik ngepot nek Tak mlaku. ceritani lho iki. Mang kan aku tangi suan. Kowe jam piro? Saya jam 8. Jam 8 kliwat, memang mek gas nang ya. Eh, Ya. ora, aku main wis kuwi aku wis tangi wis
numpuk duit bareng. Terus piye? Lagi tanya yo, golek icas ra temo. Wes terus aku ki ape bukne. Aku bebokne terus bunda ngomong. Bukno duit terus yo wes aku ki kok piye yo, Guys? Kok nek tangi turu langsung dikon kok metu rene-rene rada wegah napa nek dina minggu makanya aku rada gremeng. Terus plane ya wong yo ngono ya Nduk ya karo wong tuwae gak usah gremeng. Nek wong tuwae iki njaluke ngene ya dituruti, rek sithik kok alon-alon sithik kok sithik ya ora langsung wedil untuk turuti bunda kabeh. Sithik kok sithik. Wong nek nurut karo wong tuwa iki apik ngono Nduk yo mengarepe klo penak Nduk tenan. Gusti Allah lho Nduk roh Nduk Sam. Bocah iki nek dikongkon bundane ayahe kok nurut. Nduk roh Nduk Sam ngono kuwi. Kok gak roh. Kowe nek kono diingetno kalau boning di panggonane Gusti Allah ora roh. Tapi wong nek brengkele Nduk yo luput awake dhewe. Tegese mengkele iki nyayal ngono lho. Aja terus langsung yo aku dikanani bunda ngene tak turute cah. Bunda njaluke ngene. Tak terus ayo wah nang mbah wis udah mangkat raidep kowe iki teko kono urung mbah Nduk ngerus nyandhep mesin suci mbok jori banyune bundane kan seneng wong tuwae dikek ngego ngono ki sewati ki seneng tenan wis to wah deloki kok nang nyapu kowe nyandak sapu lho wis tuwek wong tuwa wis gak berarti nyekel sapu tok ngono yo gak lah yo ape kowe ojo terus ngono atimu ojo terus wah daripada menjeluk solusi terus dan penutupan. Ya Allah, ya pemirsa segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya segala seru berikutnya. Coba di like, di komen, di subscribe, dan di share sebanyak-banyaknya. Dan jangan lupa dinyalakan tombol notifikasi itu dino. Muka-muka pada ini seger panas, bayamur, saya selalu pengen kelancaran. Dijauhkan dari mana bahaya dan juga sebelah. Saya lagi sakit semoga cepat sembuh. Sebelum diperlukan jodohnya, semoga cepat diperlukan jodohnya. Untuk jalur kedua, muka-muka diberi mamanya salam bisa mengangkat derajat kita orang tua. Intinya terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu konten selanjutnya pemirsa.